Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi neng wengi iki lho guys. Aku rek mangan pelem mana lagi. Kita unboxing dulu guys. Makan lagi dan makan lagi ya guys ya. Tak jajale kepiye rasane guys. Wih, merisi. Lagi guys. Menamus dosong pelem rong guys. Nggon aku susung pelem ning ora ndewite. Merisi. Lagi banget. Unboxing lagi dan lagi konten makan-makan. Nah guys,